Jolondo. Oh, Jolondo. Aduh men lho Pak. Aduh ya. Komplit niki pokoke estu grup prawitan pun nglumpuk mriki sedaya. Lah lor-lor niki tak murid kula kabeh niki. Pundi? Isi Prodadi to. Wah. Lah niki barang Pak Sigit. Niki tak angkat dosen Oh, isi Pak Prodadi. nggih. Juga lega matur Asli nuwun. Blora menika kok Wonogiri. Eh. Nggih sakniki kula angkat dosen Prodadi. Syukur. Seangkatan kalian jenengan menika. Pak Sigit. Oh, masyaallah Pak Sigit ngawel kanca sakosan. Lah nggih. Zaman SMKI walau niku mbiyen mangkate 0 putul. Asli ora iso apa-apa nek akhirnya mergo saka rajine akhirnya menjadi pengerba bagus, pengendang jos, pengender top. Unteng mriki dados tolak ukur pengendang grade A nggih panjenengan iki. Ayo. Mriki nggih grade-gradean kok, Pak. Oh, nek kelas A ngoten niku 800 pun sak. Nek grade B nggih 750. Mbok aja diterangne ngene ngopo lho, Blak. Ben paham. Dadi kira jenengan bayar kanca-kanca kan, oh, nek dadi semono ngoten nggo perbandingan. Oh. Nun saya Mas Heri. Mas Heru, bilang apa sama saya? Ayo. Sama-sama. Bangsamu iki madang karo beda. Bedane pripun? Konsepe iki beda. Bekerja adalah ibadah, rezeki adalah berkah. Lho kaya ngono. Ora, nun sewu. Tak umpamake wong ibadah salat. Piye? Salate sah yen nglakoni wudu, ibadah sah nek bayaran, Mas. Nek ora bayaran ya ora sah to, Mas. Ngoten lho, Pak. Kabeh iki nek urute kok. Oke, tak kapok nggih garing iki. Provokator malan. Lah, ya piye kahanan, Pak? Oh iya. Yo, saya genduk Winong karo genduk Birgita dibarengke. Coba kaya apa? Nggih. Lakon bojo loro aku. Sisih Winong, sisih Birgita. Serasa hidup di dunia. Kanca-kanca njaluk suluk lho sampeyan. Ya, Bu. Suluk. Aja ngono kuwi to, Mas. Nek kaya karo sapa to? Lah, wis to. Aku kuwi urung iso, nerokne kuwi urung iso malah. Ndang to, Mas. Mboten sah, cengkoke pun benten kok, Pak. Mboten napa-napa pun sak ikhlase jenengan. Ayo. Ndang, Mas. Pak Cahyo niki dereng ngertos lho. Nggih. Mosok aja. Wih, kasanah budaya yang seindah itu. Belum tahu. Kasanah budaya seindah itu mosok belum paham. Ngomong nggih kuwi jenenge kasanah ora indah ya. Ayo. Ayo apa jajal? Jajal. Sampean, Mas. Ndang, Mas. Insyaallah. Astagfirullahaladzim. Tapi nganu Mas, Jim. Tapi mengke jenengan terokne lho Pak Dalang. Apa? Mungkin kan iki Mas Jajak kan mencontohkan to. Lah mungkin jenengan jenengan kan nek nirokke. Kok iso kowe ngongkon aku Pak Wahune menengahi sinanggap Ya ora. ben to iki kan anggota, request Ya, anggota. patene kowe ulang tahun ke 300 abad tak terokne wis ora. Iya. Aku mau untuk bocoran oleh Pak Cahyo. Apa? Pak Cahyo bakal nurut miturut apa sing mbok ngendikake janji siji. Apa? Nek pas menuju kowe fitness. Alah. Mesti. Ayo nyawang Ya kalau enggak status jenengan. Nggih. Nang teng suluk melipar-melipir ya ora. Ayo, Nang. Helm. Nang suluk kok malah. Kesi sing nakal to, Pak. Tak wangsuli iki nang sing nakal kesi kok. Nun sewu bareng atur. Bapak niku kalau wingi damel status, ingkang damel foto niku Mbak Yu kadose niki kadose ning fotone ditutupi stiker ngoten kali. Aku sampai ora ngerti ya, berarti aku privasi berarti. Mosok nggih? Iya, ndak pernah ngerti statusnya Pak Iki Cahyo. jajak iki ra mung rusak rombong aku. Gur namung ngene lho, Pak. Sepele jane. Pengen fitness gur ngoten kok. Nggih. Oh, ngono to tibake. Diam ngono kita bapakmu. Mosok jeneng mboten. Oh, kita ada tekan ngomah yo, sampluk parut. Wih, mosok jeneng mboten mirsani, Bu? Ora ngerti. Loro larane wong wedok nek diprivasi karo wong lanang. Lah. Wong Jak. omah iki aja nek ditutupi. Jajak Antarane siji lan siji. tak rudal ndasmu ya ora. Utang terus terang omonane lho, Bu. Sesuk anu HP-ne tak operasi arepan. Lah ngeten, Bu. Tenang. Pokoke jenengan nek sesuk nganti padu ngabari kula lho. Kowe iki ra mung ngrusak rombong aku, ngrusak keluargaku barang. Pancen dadi pangajap ingsun ibu. Walah. Turun dulu ora. Kowe sulukmu kapan? Cek sido niki. Gitu. Udah lali kok. Jelimar ora ayo.